mangkono Srinarendra Mudha wus nyolon anggrapo aduh Raden Seta paduka jimat sesembahan kula blaka suta blakokang terus kerang kemawon pancen leres lan kepara nyata bilih kula nggadhahi anak namung anak angkat utawi anak andane leres naminipun pun Jagal Bilawa utawi Jaka Bilawa yen pancen kaya mengkono banjur palungguhan iki ndi anakmu si Jagal Bilawa pun ngapunten Gusti sampun pinten-pinten dinten anak kula pun Bilawa menika tilem wonten ing kandhang amargi sampun boten teng pundi-pundi mila nggih tilem mawon teng kandhang Bilawa nggih tole turu menika mboten lumrah manungsa namung sumindhe wonten palang kandhang pramila nyuwun pangapunten dage bukan sampun pinten-pinten dinten menika kula gugah mboten purun tangi yen pancen kaya mengkono apa ndok lelani aku kepengin weruh kaya apa wujude anakmu si Jaka Bilawa kaya apa bener atur si Dwija Kangka lamun topi deksa ruwa Birawa ning nuwun sewu papanipun menika reget mapanipun wonten kandhang wontenipun namung telek sapi menika wontenipun namung klethuk ora dadi apa aku kepengin makyenake kaya apa to putramu sing jenenge Jaka Bilawa yen ngaten mboten langkung kula dherekaken ning pangapunten Raden kanggenipun rusuh Raden ya ora dadi apa patang ketikang sayang gongkoro kadani romobat mabit menika anak kula pun Jaka Bilawa anggenipun tilem benten kalian tiyang limprah meleke sesasi utuh babar pisan mboten makyut ning yen gelem turu ya pinten-pinten dinten mboten nglilir babar pisan gagah gedhe dhuwur cerapan gumbalane melang-melang dadan sak tebok jembare pating ganteng otot bebayune yen disawang anakmu nadyanto semune ora kopen ning sejatine anakmu ki ganteng anakmu ki jatnika leres kaya nom-noman kula riyen nggih ngeten iki kula nggih ganteng jatnika ngeten iki yen pancen kaya mengkono aku njaluk palilahmu ki Demang coba anakmu tak gugahi monggo kemawon nanging kula suwun ingkang atos-atos
Adatipun menawi ngantos Bilawa niki mangke nglilir saestu. Wong yen nglilir kaget ngoten niku tan wurunga malah ngamuk kaya wong setanen. Aku bisa ngukur kawang lakon iki. Margake sumingkira gugahe coba. Bintang ngalis risang mawek andrung tublas iki jan-jane menungso apa kiwalakas ing atase tak taboki tak ajar tibani gaman wujude godho obah wae ora nggih malah saya banter ling orok niku napa aturan ngoten niku. Ono sak desa niki buka dumateng Bilawa mboten enten kelakon. Mergo anggere didugan mung sambate ngoten mawon. Ning bareng wis rabi biasane malah ganti wah ngoten niku. Dan banjur piye carane buka lawan anakmu? Jane kula duwe cara ning niki mbebayani. Tiang tilem niku yen angel gugah-gugane waton dibubut ulu puhunipun tartamtu badhe nglilir. Ulu puhun ki apa? Ulu puhun menika wulu ingkang mapan wonten jejembol sikil niku yen mang babut mesti nglilir. Tenan saestu kula riyen nalika tilem kali bojo kula dipun bubut ulu kula. Nggih jegeran ngoten niku. Ya wulu puhun sanes wulu liyane sing dibubut malah delawanan tekan ndi ora kowe sumingkira ning weling kula ing atos-atos yen tangi kaget adate kaya wong setanen aku tetep waspada yes monggo menawi ngaten.
apabila lek nom mripatmu aku ki dudu wong